Sekali lagi Bapak Haji Saimo memberikan tokoh wayang kepada Kidala. Selanjutnya Cempolo dari Mas Riyadi diberikan kepada Ibu Nugroho Ningsih, kemudian diberikan kepada Ki Dalang Yusuf Ansor. Terima kasih dan kepada para petugas untuk membawa ke belakang tempat tumpeng dan juga tempat wayang, dan kepada seluruh Dewan IKG, kepada BPH IKG untuk duduk kembali ke tempat yang sudah disiapkan. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, demikianlah rangkaian acara pada malam hari ini yang kita kenal dengan Grebek Suro, di mana di Keraton Yogyakarta dan Surakarta ada arak-arakan gunungan berupa hasil bumi Polowijo yang diperebutkan untuk semuanya sebagai bukti rasa syukur kita kepada Allah SWT yang telah melewati selama setahun, yaitu 1447 Hijrah menuju 1448 Hijrah. Saya selaku pembawa acara Jasiti Hajaria dan juga Mas Dr. Agus Kali mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu menyelesaikan acara pada malam hari ini. Bapak Ibu, kami persilahkan selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit. Akan ada acara untuk ritual. Sekali lagi silahkan para penonton untuk menonton dari sisi depan panggung persis untuk tidak diisi karena nanti akan ada acara ritual suro. Matur nuwun. Tim kebersihan tolong untuk membersihkan daun-daun yang ada. Bapak Ibu, kepada Badan Pengurus Harian IKG, Dewan IKG, Badan dan Penghubung daerah Yogyakarta adalah undang saya untuk menghadiri ramang tamah di ruang yang sudah disiapkan di belakang panggung. Salam, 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 salam budaya. Salam, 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 salam rahayu. Kasaraku, kasar laras, hati andalan, seni budaya pagelaran ingin paruan, tulis berdoa. Mohon perhatian, mobil B1151 mobil jarang panas, amin, jarang panas. Sudah masih
sudah pastinya Hati kamar langsung sendiri karono sirang tondo kausisaning bisana sono sinawung langening telepo estu maksir stantun lapai buddha jinandra tutara katurata tula-tulat mreh labden parabdya wini sudang upama praming niskara gangga trigangga durga mendhak kala sirna pinarti tameng lauta mangke tetap usanang gewita tang renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang muring kantose kebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik peruntuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen narasaya karaos mulan sari ora ngrasa wani wruhing diri
rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadya jalma kang ilokaca. Jarwe, wis rinakop cak ing carita becik wis kagelaring matering pakeliran. Yaiku Satria Mrisani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Tarung Yang Kartika wis kenoba dhateng kawasa sahari ratri. Hangedri bawana prategeng tuk sina gilir kemati. Temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetung lantang kartu mangkarto isi rambunto japateng krembyah dato padang ing kutu-kutu alang atogo. Buronto yong-yong buronto ono dadi obranan tanpa wicalan. Padang terawangan sinari sanggang renang kang rasa perbani jagat mungging jagat wetan tumungup-mungup. Mungging kalingan bukir abang merengang alamun kagsayan dilat-dilato bumi. Saya dangu sumrep sanggang ngarep kados meblak kanan kuring abang esmu jentara. Kapur bawan sinari sanggang basonto. Oh, tanam lukaton ijo royo-royo mangku gunung kekaton biru moyo-moyo pucuking gunung nemenan kendal kasiring meraban sono lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu soleng kawula tasih dene larsa ngupuya buga karep tegal sawahe anggur silur tanam pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Sumarwangi. Sanggang Arkasa dangu saya inggil wis katon mula sinari jagat dunung ing papat lor kidul wetan kulon. Sinari jagat kang samya Banyadara putih jorban kukuwung. Parandiri tatan wonten ingkang keduga bisa madani kepunging praja negari ing Gambir Pangot. Ya senajan to namung wujuding negara alas-alasan. Nyata ing kono tuhu Nalendra dubriksa gedene ngungkuli dalange sak gunung Pranakan ya sak Perbata Siwi ingkang sampun kemareng lenggah wonten madaning guwa kedaton negari Gambir Pangot. Jejulukira Sang Nalendra Gergasi ya Nalendra dubriksa nenggih Sang Prabu Bajranggalana. Wasine bosangjaning para kadang memitran jernyata tuhu Sang Prabu Bajranggalana dadi tetuwangganing Nalendra 1000 negara. Pramila kathah sanggih para Nalendra buta ugi ingkang sami tumungkul dhateng ngarsanipun Sang Prabu Bajranggalana. Kawistara sampun prapta pisawanira Sang Prabu Nila Banjara Nalendra ing negari Bedah Langit. Datang kantun Sang Nata Prabu Griwa Garu Nalendra ing negari Tanggul Brandu. Katinana gebisanipun Panakawan batur pangembating catana Sang Kilurah Tombok ya Kilurah Catugara ya Sang Kilurah Dobleh Kencana. Kadharaken dening Sang Kilurah Bilung ya Kilurah Srawita. Pramila tidhem wonten madaning pepanggihan Sang Prabu Bajranggalana Sumurwani pangandikan
pasewakan busana maneka warna sebak Puspitengu diono yang manjra sarawarukma ranggeng manik Narawata Obro Prabanyo kang mirat kenyaring neca leliwaran leragi laci sireng dadet wimbo kekondo amrek tiupeng maruta mandung saparan mangambar ungas Pujeleng iblis lanat podo cek-cekan ora manggo dhisik sira Yayi Prabu Nila Banjara Nalendra bedah langit Bojleng iblis lanat kok dadi cilik piye kae ra
Wong iki wis suarane wis gedhe banget iki, ngrekasake tenan ah. Iki nek ora ngejo sing dawuhe juragane sepatu sing ora aku gelem. Wis direwangi bentoyo ngawake sih. Janji ra entuk sepatu 5 ngono. Gusar atiku. Gayane gusar barang ora. Bilung, wonten dawuh sinuwun. Kowe menengo, nggih. Wonten pangandika dawuh Paduka Gusti kula. Koko Prabu. Koko Prabu Bajranggalono, Koko Prabu ing Gambir Pangot. Sawanipun kengrayipun nila banjur ing bedah langit. Tansah manggih kasugengan sampun sekeca praptanipun kengraying bedah langit. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah kula kunjuk wonten ngarsa Paduka. Oh, Yayi Prabu Bajarang, Yayi Prabu nila banjur sowan ngersanipun Kakang Bajranggalono ngaturke sembah. Pangestuku wae tampanono Yayi bedah langit. Sampun kula pundi. Yayi Prabu Griwa Garu, Yayi Tanggul Barantu padha kanthi prayoga sowanmu Yayi Prabu. Arjaka Blai Iblis lanat padha cek kan. Wonten pangandika dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Bajranggalono ing Gambir Pangot najan kengrayipun Griwa Garu. Sowan kula wilujeng kalis ing sambika pareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk lho. Yo Yayi Griwa Garu wis tak tampa, Yayi Tanggul Barantu pangestu ingsun wae tampanono. Sampun kula pundi. Toga padha prayoga sowanmu. Pangestunipun sinuwun Prabu Bajranggalono. Sowan kula mboten wonten alangan setunggal punapa den. Bekti kula kunjuk ndara dublek tak tampa. Nggih. Pangestuku wae, sampun kula pundi. Celurut bilung padha prayoga sowanmu. Pangestunipun Ndara sinuwun Prabu Bajranggalono, bekti kula kunjuk sinuwun. Bilung tak tampa prayoga sowanmu. Sampun mboten kirang sekeca. Nuwun wonten pandika dawuh Paduka Kanjeng Kakang Prabu Bajranggalono ing Gambir Pangot. Ingkang rayipun nila banjur ing bedah langit nyadong dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu sejati menapa ingkang ngarsa pun rembag wonten madaning pasewakan negari Gambir Pangot dinten sapunika. Koko Prabu kula arsa nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Tansah marang pamoring Sokma Sinokmaya winasya ing sepi Sini penteleng ing kalbu pambu kaning warono Tarlen saking liyap-layape ngeng Iblis lanat padha jek-jekan Yayi Prabu. Yayi Prabu nila banjur
sayekti jeneng ingsun nganake parepatan ya wingsun iki kang pinangka punjering jagat 1000 negara. Ora dalah. Jeneng ingsun iki Nalendra wis mataun-taun madheg ratu ana ing negara Gambir Pangot. Sepisan wae durung tau sing aran Mengku sawijining wanita ingkang samengku minangka garwa Prameswari ana ing Prajanegara Gambir Pangot. Ora dalah. Destun temen Yayi Prabu, destun temen. Malah iki dina jeneng ingsun nedya ngayonake sekaring kedaton merga nuruti pawarta ingkang wis pinetamba bakul sinambi wara ingkang kumandhang pekabarane ning Nuswa Jawa. Ya kuwi negara ing Mancala ingkang anakake sayembara putri pinilih ingkang ora kejaba patih negara ing Mancala ngaran Patih Gandamana duweni prasetya sapa ingkang bisa ngalahke dheweke. Keduga bisa ngukup putri sekaring kedaton kang apawangi ya sesilih Dewi Wara Drupadi Sang Dewi Kresna. Kula kang saka kuwi Yayi Prabu Nila Banjara. Oh, tak kanthi kabeh wae saking Nalendra 1000 negara. Iki dina ngebyuk ana ing kedaton negara Pancala Gandamana rangken kepara untal malang ning wadhuk Drupadi dadi sisianing nata ing Gambir Pangot Prabu Bajrangalana Yayi. Dan siswa matur marang Ari Sang Mahayagi Sang Wipa Kadiparan karasaning nywanguti pati Yogya sarining warana kang kumlaraneng bumi mugi ulun tedhak kang kumlaraneng bumi mugi ulun tedhak Latala nyun mapunten Koko Prabu sewu lepati agung mangaksami Yayi Prabu Nila Banjara sajan wiku atur nyun mapunten mongkok tiasing manahipun kang rayi ing bedah langit sareng kula midhanget sabda pandika paduka kewen ngayonaken putri sekaring kedaton. Wo sampun ngantos paduka piyambak ingkang temandang ngunduraken Gandamana Koko Prabu. Panjenengan kula aturi lenggah ingkang sekeca mapan wonten negari Gambir Pangot cekap ingkang rayi piyambak kewala ingkang sakmangke saged ngunduraken Gandamana Nulya Drupadi kula pisungsaaken wonten ngarsa paduka. Mengke riyen. Dewa kang mangan anung dina netra lir surya kembar dina netra lir surya kembar tutuk yayaleng ing kutaka mises yang mawa prabawa tuh ageng siwi perboto sang nata dubreksa latala Catugara sartane Sarawita maju sajan wene atur mengke riyen kula karo mbilung sing rada ora nrimake nggih sebabe apa kowe sakloron ora nrimake toga kelan kowe mbilung nyun pangapunten sinuwun menawi sekawit ingkang rayi para Nalendra 1000 negara tetelukan Nalendra memitran mawi sami sarujuk menika memper
Ternyata para punggawa menika mung manut kalian dawuh pangendika panjenengan. Ning nek kula karo kakang kula dobleh niki wontenipun kula sowan namung kepengin ngelingke. Nggih. Kula mung kepengin ngemutke dhateng panjenengan. Sampun ngantos panjenengan sak mangke nerak pepacuh, nerajang pepalering dewa ingkang sampun dipun damel dhateng arsaning dat kang marwa ing dat. Ora ngusik. Aku ki arep mengku wanita menapa tok penggah sarta dosane lupute apa sartane kleruku kono ndi. Aku Nalendra wenang hukum putri minangka garwa Prameswari. Nggih kenging mawon ning Drupadi niku mung cilik kamangka panjenengan gedene sakmene. Mesake mengke ra sida urip. Omonganmu kok ora ngepenake to, Long. Coba ta bayangno wae. Wonge semono gedene ora sing lenang, gek sing wedok ming sak aku. Mendah. Dikentel tugu moderno. Wong Rembag kula karo Bilung niku mung arep ngemutke panjenengan. Panjenengan niku Nalendra Yaksa. Ha iki pasanganipun Yaksa niku kalih Yaksi, Raseksa kalih Raseksi. Dewa karo Dewi, Widodara karo Widodari, Satriya ya karo anak pendhita. Panjenengan menika ya bener Nalendra kula ora miadu, kula ora maiben. Nanging sampun ngantos sak mangke panjenengan menika Klesluru dalan ingkang kleru. sebab Menapa? Drupadi menika Wong wedok lumrah, senes wong wedok raseksa babar pisan senes. Dedeg piyadekipun para Drupadi inggih pun Dewi Kresna menika dedeging menungsa lumrah. Lah mangka panjenengan menika nuwun sewu biyah. Lumrah saka nggon endi kaya ngene iki ora umum. Kula pun iso mbayangke nek nganti sampeyan mengke kelakon daup kalian Dewi Wara Drupadi. Kula ajrihe mengke sampean ora sida ngukup katresnan ning malah layu-layu. ora dosaku apa. Mboten dosa ning nuwun sewu to. Panjenengan menika wonten negari Gambir Pangot menika sampun katelah Ki Gedhe Abrak. Kula mesake kalih sing wedok. Panjenengan kesdu mboten kesdu mangundur kemawon kegiatan panjenengan menika. Nek mung mburu nepsu menika nuwun mapunten. Ngendi enek wong wedok sing gedene padha sampean? Togok Bilung Wonten dawuh. Niatku iki wis tahan tepi, karepku iki wis tahan tepi. Sok sapa sing pepalangi karepanku rawe-rawe rantas malang-malang mutung. Kowe iki mung batur pangembating catur ora ndene wewenang menggak marang kepampaning Nalendra ing Gambir Pangot. Lho ya wis. Ora sida bahagia kok malah berduka. Lah ngopo to? Wis ta bayangno to, Gok. Gek arep sepira coba. Tangane wis gelo sak ndasku, gelo. Ora. Jempole sak lengenku. Hamindah. Bayangno wis to aku wis ora kuat bayangke aku. Aku mesake karo Drupadi aku. Luwung boyo aku wae sing rabi karo Drupadi ki. Nggih pun nek mboten kenging diimutke monggo. Wose kula karo Bilung wis ngandani. Kula pun disclaimer yen nek nganti sampean mengke kasembatan kaya Drupadi ora sida bahagia malah berduka. Pun monggo ajeng ngetapke wadyabala monggo kula pun warning. Lah iya kok ya diomongi kok ya meso ngeyel. Ha wong ki nek arep rabi iki ya duga-duga delok-delok ukuran. Ukuran apa to? Ukuran duit kuwi lho, saldo danamu ki ning pira? Ragate iki ora mung cukup ragat bondo, ragat tenaga lahir batin awak kuwi perlu. Nah iya nah. Yayi Prabu Nila Banjara, kula wonten dawuh Koko Prabu Bajranggalono. Para ketapna Nalendra sewu negara iki dina bakal gempur negara ing Pancala. Wah, nyuwun pamit madhal pasilan.
Iwang tata galono gaya takut budal niki Budal. nggih
sesumbaran